Ono matek sawijining projo anenggih projo Batara ing kono wauto ratune isih mudho gagah pidekso tur sekti mandraguna kanthi jejuluk Prabu Panji Klono Sewandono. Sawatara jroning taman kaputri para danyang lan para emban sawek jejogitan kalian bendaranipun nggih Tiah Ayu Sanggolan ingkang sulistya ing warni ingkang dados pepujaning sang Panji Klono Sewandono wondene Tiah Ayu Sanggolan kalian para emban lan para dayang anggenipun jejogitan kairing ladrang gugur gunung.
Praja. Durung sawatara suwe para dayang lan emban anginipun beksan katungku praptane Bujang Ganong ingkang kacibah hanjagi kawulijenganipun Dyah Ayu Sangga Langet lan ketentremaning Taman Kaputri. Thank you.
kopi. Ora pas karo kendang. Kedatangan Turat Moko Soko Gua Baro yang kandhe aran Prabu Siyokuba ingkang gegere sing rupi ndadekake kagete Dyah Ayu Sangga Langit uga agawe gegering swasa pating jlerit swantene. Thank you.
Panyoto bakal hanidro songgo langit soko pandarani sehingga datekno bredah antarane bujang kanong pelawan singo kumbang sakjroning taman. Cundang suan menang kedaton marang Panji Klono Sewandono dan dia hayu songo langit kasel dipun gelandang dening singo kumbang tumuju menang buoba. Sawatara jroning kraton Panji Klono Sewandono katembeng niki priksa kahananing praja marga saking kapange marang pepujaning ati tuwuri beksan kairing blendro. Thank you.
Lerep Panji Klono Sewandono anginipun tersen dipun kagetaken suwanipun Bujang Tanung matur bilih jroning taman kaputri kedatangan Duratmoko saking Gua Barung jejuluk Singa Purba ingkang sampun dusta lan glendhang tiyah ayu sawula. Mireng aturipun Bujang Kanung Panji Klono Sewandono duka yayasinipun jojobang mawinga wengis kejot padoning lati kerot-kerot kunang wajib wadono mrana Bujang Kanung suami dipun tendang tening sang Panji. Sikro kang potu mingal acam posam ya medali lere dadit wileting koto duanyang kung manguncang nidi yang adi mijil ladinyo medali wus wong wong Klono Sewandono dawuh marang Wirayudha lan para prajurit supaya ngadani gegladen ulah kridane perang lan waspada aja nganti lena kaprengna ana musuh saka ing klebu lan jroning kraton Bantaran. Thank you.
Solo lulu.
Sak panjure urup Wirayuda lan para prajurit kadhawuhan dening Panji Kronosewandono supaya ngluruk perang menyang Guwa Barong. Panji Kronosewandono ngersakake kundure Dyah Ayu Sangga Langit saka Guwa Barong. Neng projo Guwa Barong dadi perang gedhe antarané prajurit Batarangin lan Singa Kuba. Prajuritan utawi sentra tari ingkang sampun kalampahaken sak sampunipun menika tasih wonten setunggal beksan malih inggih menika beksan warokan pramila katuran nenggo sak wetawis sesarengan ngentosi para paraga luka rebusana matur suwun.